Perkara duit kok memeteram goleke. Nah tak pikir-pikir kok enak dadi wong edian ya. Ora mikir kebutuhan, mati ra kena hisab. Nah tak rewangi dadi dukun, ngapusi wong barang. Oh beras kok ya saya utang ning warung. Lakon urip apa iki? Kula nuwun. Sopo kae? Suarane kok halus. Langsung mlebu ae, sapa kuwi? Sapa iki? Lagi ki aku ketekan tamu ayu. Ngapunten, Mbah, tepangaken kula saking KPM. Wah ngene. Sik. Apa kuwi KPM? Kok lagi krungu? Mbah, KPM niku Koperasi Perdukunan Mandiri, Mbah. Kula mriki nawari pinjaman kangge UMKM Perdukunan Mandiri. Lho wis ana to ngono kuwi, pinjaman kanggo dukun. Masuk iki. Aku gelem. Sik. Aku bingung. Dukun apa iso dipercaya? Kok ditawani pinjaman? Lah pripun, Mbah? Kula wis mubeng-mubeng golek nasabah gak oleh-oleh. Dadi kula mriki. Oh iya. Ora salah alamat awakmu mrene. Pas aku butuh. Sampeyan tanda tangan teng mriki nggih. Berarti sampeyan sampun setuju nggih. Oh iya. Pinjamane 10 juta nggih. Angsurane 1,5 juta per bulan selama 2 tahun. Kok dadine akeh heram. Wis to manut to, Mbah. Mengke kula bonusi. Gelem nek kuwi aku. Sampai anak Mbah Karso to niki. Iya, ana apa? Nek tak delok ning kene, Mbah. Sampeyan niki telat bayar 4 wulan wis. Kapan aku utang? Teng mriki lho, enak tanda tangane sampeyan. Wong angger utang kok lali. Lah terus piye? Urung iso bayar. Piye iki? Sampeyan sanggup bayar apa ora? Sik ya. Bener omongane wong. Wong utang iso ngilang iki.